zamane Sayyidina Umar bin Khattab niku nalika dadi khalifah. Neling lakune jahiliyah. Kadang-kadang nangis, nangis dhewe. Ning kadang-kadang guyu dhewe. Wis dadi khalifah niku. Nek nuju nangis niku eling nalika mateni anake. Sayyidina Umar bin Khattab eling nalika mateni anake nalika isih dadi kafir. Ceritane, ya ngene iki ceritane. Ampun aku roh dhewe goroh niku ya. Ceritane. Sayyidina Umar bin Khattab nuju tindak ibu hamil sepuh babaran. Sayyidina Umar pas tindak ibu babaran lahirake delalah wedok kato ayu tingko nek konangan bapake mesti pateni. Cepat-cepat badane diupakara sebagai bayi sak piturute disandangi sandangan lanang supaya engko selamat ora dipateni bapake. Bapake teko diapusi karo sing wedok. Jadi mau lanang anake. Iya. Ya. Goroh ngono ku ora apa-apa. Kanggo nyelametake timbang dipateni. Sida ora dipateni selamat. Dupokoro nganti gede. Kira-kira umur petang tahun dijak lungo nong dalan anake kepoyo. Nah ini bahasa Jawa kepoyo no. Nguyuh kudu no, kepoyo no. Engko nek ngising kudu kebelet no. Itu bahasa Jawa. Aja dipadoni bahasa kepoyo. Ada kepoyo terus dibuka suale jebul wedok. Oh, aku dihapusi iki. Terus analiko bocahku dijak dolanan nongone nongone istilah Arabku segoro wedi. Jadi Arabku wedi-wedi niku. Jadulanan jegong-jegongan terus bocah di deke nak kono diuruk ke sidik-sidik nanti gembor-gembor terus nanti peres mati. Iku nalika dadi khalifah, khalifah nu presiden, khalifah ku presiden. Presiden nek cara saiki. Dadi presiden ku gak ana wakile. Nek pilihan ku khalifah ngono tok. Ora ana khalifah A wakile B ora ana. Iki cara-cara Islam ngene iku. Khalifah. Angger eling nalika mendem anake nangis. Nangis. Ora iso dipekak. Rumangsa dosane gedhe. Mendahne yang besok piye dosaku iki. Tapi demo-demo Sayyidina Umar pun dadi khalifah tobaté wis nemen niku. Tobaté wis nemen. Halaku jaman kafir, jaman jahiliyah ya wis diapura. Kadang-kadang nangis dhewe-dhewe. Nangis dhewe
Nek nuju nangis iku kelingan nalika mangan brahalane. Wong kafir iku sing santri, kafir kono sing santri bareng. Nek nuju lunga, ngono nggawa patung, nggawa brahala. Dadi engko sak dalan-dalan nek nuju salat cara Buddha, cara patunge ditokno. Siji mangsa Sayyidina Umar bin Khattab tindak teng mancanegari lali ra nggawa patunge. Arep sembahyang. Terus gelepung gandume digawe patung-patungan. Wis digawe patung terus salat cara jahiliyah sembah. Nek bar dokok tas maneh lunga. Tutuk wayahe sembahyang maneh. Lah patung mau ditokno. Neng patung-patungan kok gelepung gandum roti, cara-cara roti. Mbah. Badane nyembah arep sarapan. Roti ne wis entek. Nah, terus weteng ngeleh. Kepeksa patunge dipangan. Tangane ndase. Nek eling ngene iku nang guyu-guyu dhewe. Ayo. Oh pangeran kok tak ditili. Loh, eling ditili pangeran. Ngono kuwi wis ngerti nek bodho, tapi nek durung tok hidayah ora iso berubah. Ayo pangeran kok tak ditili. Elinge nalika dadi khalifah. Mulane sok guyu dhewe. Sawi jenengan nek nuju nang WC. Nek nuju ana perkara sing guyokno iku nek jumbleng kan iso guyu dhewe. Kulo nate niku. Mujuk-mujuk guyu dhewe niku. Eling sing nganti mandes. Nah, guyu dhewe. Saged pancen.